Yuk. Ya, bernafas ya. Oke, aku iki tukang tambal ban. Bibi iki tukang ditambal. Ya Allah. Bocor dong. Tekoner. Nah, Pak, niki lagune napa, Pak? Piye ki? Apakah tidak ada yang mau request lagu? Apakah dia Why? bahagia? Ih senengane tukang mijet lek kuwi. Heeh. Lah ya. Aku lek oleh lungsuran iki mau. Aku ya mau. Boleh langsung teko wonge dhewe. Lah, betul. Aku ndek inginane krungu-krungu nek wong golek lungsuran ning batu ngono, Mas. Coba buka jahitan. Napa? Jahitannya suwek kuwi. Ndi? Kuwi. Lah ya rek ora suwek ra iso Iya. digawe no. Piye to ki? Muales aku jenenge iki. Aku iki tukang nembel pipi. Aku iki tukang nembel atimu sing wis terluka tapi pas atimu wis waras aku mbok buang sia-sia. Mati. Heeh lah ya. Kayak nasibe iki lho, tukang kendang. Ngawur, cok antar-antar. Ya ampun. Sepurane ya. Omahe kulange panggung. Heeh. Oh iya, Deng. Ya Iki Allah. omahe. Oh iki. Omahe. Isa dicegat aku nggo balik ini. Lah ya. Ya, masih semangat Mas Hendra, Kakek Sugiono. Semangat dong. Heeh. Lah iya kok padha Indra. Lah ya, lali aku iki mau. Barang Rio Perdana Music. Ada Sabila Vivi. Oke. Riva Audio Professional Production. Ada tukang mijet, Bapak Guru. Senyum dong. Manisnya aku. Ada Nurul Hidayat.
Ya, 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 ya. Oh. Hey, ah, eh. Asoy. Oh, Yo Perdana. Oke, luar biasa. Oke, bersama Yo Perdana Music. Dan juga bersama Prima tak pikir, Audio Professional Production. Kok iso siksa kubur iki nejerene. Siksa kubur. Heeh. Sik to. Heeh lho sakjane. Sebenarnya tuh lagu tuh banyak sekali ya. Bocah cile. Heeh. Iki pokoknya aja tak sauri aku. Cecer mare. Mbak, request lagu apa? Sendangane Kuwaget arek tak ngomong request. rese tumindae becik. Apa ya? Jembala sih duet no. Jambu alas kulite ijo Lah ya. alase sapa? Sing wis duwe bojo. Nah, iki sing tukang nyandu.